Nggih. Kelas pinten Mas Ardi? 5. Kelas 5 SD. Nggih. Oh, nggih. Pripun Mas Ardi? Kalau orang di perjalanan itu kalau lupa sholat gimana cara gantinya? Kalau orang perjalanan Di perjalanan lupa sholat, Nggih. Pas tilem paling Mas Ardi. Napa? Pas tilem napa pripun Mas Ardi? Kok sampai supe pripun? Kadung kepenaan dolan paling yo. Nggih. Lek gentos pripun? Jadi maksudnya Mas Ardi niki yo jenenge bepergian kan ngoten. Bepergian tebih. Dan ini kan ada rukhsah. Rukhsahnya dipermudah, diringankan oleh Allah. Wong kok bepergian ini sholatnya bisa diqoshor. Mamangane papat malih loro. Gitu. Saged dijamak. Jamak niki dikumpulkan. Wayahe salat duhur dibarengne salat ngasar. Wayahe ngasar dibarengne salat duhur. Terus untuk orang yang lupa di saat perjalanan yo jenenge lali. Jenenge lali piye? Jenenge lali kan mboten enten hukum. Tapi lek wayah eling yo diganti. Oh lali, ndelalah. Lali lek wayahe ngasar, ngopi karo koncone ning dalan. Delalah kok moro-moro enek adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beh, Masya Allah aku urung ngasaran. Berarti niatnya lek di waktu selain waktu tadi berarti niatnya malih qodho. Ngasare malih qodho. Sholli fardhol asri arba'an rakaati mustaqbilal kiblati qodhoan lillahi ta'ala karena sudah melewati waktu dan masih boleh diqoshor ataupun dijamak selama bepergiannya. Kalau menurut Imam Nawawi ini melewati 83 kilometer itu sudah diperbolehkan untuk rukhsah. Engko jenengan tindak datang Tulungagung wis kok qashor. Ya repot. Dereng asal. Sing asal niku sudah melewati 83 kilometer. Insyaallah ngoten nggih. Ngoten. Matur suwun Mas Ardi nggih. Insyaallah tetep kula jenengan belajar salat tartib. Kanca-kanca wayah salat dolanan HP tidak salat, ayo lur salat ngoten nggih. Nggih.